Ngene kepiye? Lah mau. Bahkan daplang. Lah iya maksudnya ki aja kok pasti ngono kuwi. Engko bareng ngene engko terus mbok jambak. Kere. Rek kae ngene terus ngrawuk malah. Sing arep jambake kepiye wong aku ora geduk rambutmu lho. Mosok arep jambak iki lho. Ngisor ki enek rambute. Rambut sikil ki lho. Lah kowe iki lanang apa wedok? Wong wedok kok enek rambute iki lho. Kok sikil ngeyel lho. ulu. Ini Menungso apa munyuk? Lah nek rambute ngisor lho. Alhamdulillah iso ketemu meneh. Mbok yo nek nyelok ki mbok sing lengkap ngono lho. Lah piye? Nek aku nyelok kowe lak yo elek. Heeh. Kudu nak yo Mas Uncak ngono. Terus aku nyelokku kowe Dek Ina ngono. Oh ya. Komplit ngono lho. Dek Ina. Iya. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ki alhamdulillah ya iso ketemu meneh. Ki suwe banget ra ketemu. Aja mbok kanthi aku mbok kanthi tanganku malah keri. Lah drijimu kantong jati kabeh ngono. Kuwi driji apa? Driji ngawur ae. Kuri ya. Sowan dalemipun Bapak Sugiman. Nggih. Sekalian Ibu Sujiah. Nggih. Sembah nuwun Bapak lan Ibu nggih sampun nimbali maringi rejeki mugi saestu berkah barokah. Amin. Pikantuk leliru ingkang langkung kathah nggih. Amin amin. Mugi sabibaripun kagungan hajat rejeki sembulur, usahanipun tambah ngrembaka kemawon. Amin, Mas. Ki mantene sangka Temanggung. Sangka Temanggung. Temanggung ki terkenal mbakone. Oh, mbako. Mula iki Mas Ari golek mbako neng Temanggung. Ngene Mbak Esti. Malah ketemu mbakone, Mbak Esti. Esti. Wah. Dah wireng. Mbako to. Pikiranmu soalnya kebak wedi kok, Cap. Oke. Nggih sekesaken nggih keluarga saking Temanggung. Monggo dipun rahapi pasugadan sampun katur. Kila libur apa Mbak Ina ala-ala larasipun kabadhe katuraken. Manut sampean aku. Anu slendro Ya. Slendro Mas Anung. Iki lagi pisan iki Amor New RR Laras. Piye? Iki ra manut MC to ya gubeng awan iki. Manut to Cah. Bah wong cilik ra dinut e. Wis manut lah. Ya ndang. Cah bayu ngerokok lambemu. Ngenteni gede sak modare ra ngerokok lele. Kok putus asa to Mas? Ora putus asa kepiye? Dadi menungso iki aja sok putus asa. Wong iki duwe keyakinan aku sok bakal iso gede, ngono lho. Lah ya ora mungkin iso gede wong wis jatahe semene lho. Lho, nek pirang mbore mbok ya gandulan sedina sewengi menawa lho ya. Menawa iso dhuwur lho. Aku wis pernah gandulan ning ngarepan. Malah duncali kacang cah cilik-cilik lho malahan. Aku dikira kethek apa piye ra roh. Wiwitane handere sang peke. Aku iki gumone karo awakmu Mas. Apa? Wong didepi rai kaya ngene gak gelem milih mburi. Ket mau kok gur milih mburi. Kene iki lho, nyawang rai ngono lak yo. Ya wis. Rene lho, kok Rene iki nyapa to? Rene lho. Aku ya rono kok ngawur lho. Aku ya rono lho. Ngendi? Kok motomu lho nyang kene? Hah? Apa le? Motomu lho nyawang nggon rai ya. Lah ya kene aku ora kok. Aku yang nyawang rai kene ra parek. Soale rai lok. Priya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe
Gentian. Mbok dindekke sisan aku wis ket mau nyindeni lho wisan lho. Di Wong sing kowe lho nyindeni Mbak Ayu mlak kowe tak tokke sik. ora iso. Aku lho teko dhisik kok rumangsamu iki. Kowe teko dhisik ya delongap ngene lho. Arep bisane dhisik Mbak aku lho. Ayu kok kon nyinden malah ngrumpi gibah. Iya. Urung atan kok ngawur. Ndang. Sak pambagya. Bendera terus kayung-yung selendang kuning kang saking wukir swara kurang permana ning wasesa ngrung-rum angrung-rum marang bendara dia sulis dia pijer ngincang ake alis terus tresno sesideman Katampen langgame ya Mas Sunja. Dewa ina mangga katerakan sesideman New RR Luwe becik patenono tidak kepisahan Kristian nang soleso Ya urep ana Kota gede
pilih mangke saking bapak-bapak, Mbah Kakung badhe nderek tetembangan sumangga. Kalau sumanggaaken, Nggih. mbok bilih badhe ngersakaken lelagon nggih. Kalau sumanggaaken. Kersakaken kula nggih monggo. Lho. Wis saiki mbok tawa-tawake ngono kita saiki. Menawa ngejak duet kuwi lho, nyanyi duet kan enek lagu duet ngono lho. Cak. Oh, karepe ngono. Lah kuwi ya basamu ki sing gampang dicerna no. Lah piye Kan to? mari tratapan aja ngersake kula nggih monggo. Nah, ngono kan kok dibayar tenan cilaka kowe kok. Loh, maksudku ki kan ya kuwi mau lho duet ora kok bab aku jual diri ki ya ora. Lah ya Kowe kok cetak cetakno wis beda artine nek Gak cetha mau berarti? Gak cetha, aku tuh asar nuku. Ora toh. Kok leh kemlindingmu arep nuku aku lah nek umpama tenan lah ya malah kaya lombok temumpang tahu. Lomboke sapa tahune sapa? Kowe lomboke aku tahune ta wong wompuk kaya ngene yo. Wah, lumayan ngene lombok belis. Cilik yang pedes. Oh ngono. Katimbang kaya sing ngoden kae. Piye? Gede. Lombok Kene. gede kae. Wah, ketoke gedene ora pedes blas lho. Entek pira-pira dadakan. Ngono yo anu. Duh, malah. Emah. Masa emak ta, Cak? Aku to. Emak. Emah. Mau ngene piye? Mau ki ngene, mau kok ngene lho. Mau menek wong ngokah aku ya emah. Apa toh ya ya. Ayo Ya. lanjut. Aku gede-gede kau. Nyapa? Nyapa? Kowe iki lho. Nganggomu kebaya jarian. Aku leh ngosek ngene iki kaya klebon orong-orong ae lho. Kowe sing loro iki lah, iki jumbuh ngono lho. Kowe iki jaritan. Mereka berdua ketoknya nggo saya urung mesti kaya Dina. Urung mesti ngono lho. Urung mesti. Bayo. Aku tuh sinden masa kini, Cak. Dadi Oh. aja mbok padhak karo wong tuwek-tuwek. Oh gitu ya. Ya. Iya. Iya. Dina Ayo. iki, Adek ini masih muda belia, Sesek dadi kaya pitik to iki. Munyer ae. Kaya jagung buru babon. Senengane. Lah nyapon lho nyandang ngene iki nek ewadene iramane iki rada sesek iki ya jogete rada sesek. Nah Ngono to. dijumbuke karo iramane sekarane kendang. Ngono. Dadi jogete ya ngono. Oke, manut ah. Manut aku. Lah iya ngono lho. Kok Saya- kowe ndek mongko mau nyedak aku iki ngopo to, Mas? Ora kok ngono. Aku arep nyawang pasuryanmu ngono lho. Mbok rada nyedak rek kok ngedoh wae nggih, Pak nggih. yen cedak aku blangak ki ra Lah loro. ngopo? Lho, ngene iki lho wegah kuwi. Ya sak cerotane mendem aku. Wong kok Cedak. karo kancane iki mbok ya sing gen ketok akur ngono lho. Lah kok ngono kuwi Ketok harmonis ngono lho. mesti ngono kuwi lho wegahku ki anggere Lah cedak. piye lah, lah sampeyan wae lho. Gak dhuwur. Mosok ya aku ngene iki ya saru jenenge wong wedok kan ya kudune nak ya nek dijak omongan wong lanang kan ngene to. Ya, sak penakmu ngono lah. Aku akan menikmatilah. Kalau kamu Ya. senang ya aku juga senang. Ayo lah. Ayo. Ureh. Sing buri ratu. Urip ana kota gedhe aku mbak tuwese. Loh, gini, gini. Lah. Apa alah-alah apa Jadian sasi deman masih Wes. Musiknya wis rampung. kadung isin diselejekmu nih mbok Isben. Ngono ta? Wis rampung, wis. Isin aku malah. Tak tundang-tundang. Aku dhewe ya kerewirangan kok. Lah, Pas aku apa? arep nginang ngene, tibake mandeg. Tak Piye? kira arep Piye? Arep piye mau? Lah kan piye? arep digarap Ora diangkatke kan mau lho, digayangke. obahmu piye, Bah? Arep ngene ngono lho aku.
Prasito. Matur lho Mas, pun mirang-mirang Makasih, makasih, terima kasih matur nuwun. Oke, Mbak Ina matur sembah nuwun penarak langgah lang rumiyin. Ngapunten menika lelipur kasih ke sawetawis wedal wangsul kejebatan Bopo Pambyawara. Semoga